mekar. Mbak Yu jebule bagus sing ngono ya Mbak Yu. Iki lho. Bayi iki opo iki? Wah, iki nek jare kok tiba. Malah brandel kaya ojo ngono to Mbak Yu. Iki kok kaya badi odol-odol. Lah iya kok malah ora ceret to, Dul. Jebul iki tak andeni lu. Ya, angkrik kowe iki. Lho susu pundi? Wah, wong wedok ora ndek susu. Iya. Susu pundi? Wes sampe iki wong lima kok renteng-renteng, Dul. Aku renteng ijo, Mbak. Kowe. Aku kelenteng merah hati, Mbak. Aku renteng abang, Mbak. Penting biru, Mbak. Aku, Mbak. Lah kok jujuk kok ning omahku arep ngopo, Nduk Sayu? Arep gak Mbak. Aku kaya anak kan diade lumut. Siap, Mbak. Malah bagus sih. Sabar, Duk. Ora iki dinggoyok-oyok kan, Mbak. Coba wat-wat nek mati. Mati. Kowe arep ganggahi anakku tak tarine. Engko nek ditampa ya bejam, lamun ra ditampa ya aja lara ati. Ya, Mbak. Mbak. Lambene biasa bae. Mingkeme biasa. Diwiwiti saka sapa iki ijo apa abang? Ijo. Sini, Mbak Yu. Ya. Iki lho pedangune, Mbak, sakit. Ah. Ora kuat lho. Pedang. Mbak Yu. Mbak, iki lho gilane, Mbak. Iya. Kok iso ngono? Ayu-ayu ora ndek susu. Putraku siati ati lumut tumurono anak putri kang gandeng putrine sing ayu Aja ganggu aku. Boten aku. Iso nembak sing apik apa ora? Karo keran yuk. Ah, ganggu konsentrasi. Iki lho ganggu terus. Kok tangga lho bunyi terus iku bola apa tangga? Busiku. Menika sampun dikeloni yuyu. Apa kok yuyu niku amis ora omong. Kowe ku pasar Winul. Sami kok mosok dikeloni yuyu kurang teng selawe ngene. Bobote lho, arep munggah-munggah kowe. Pasar Winul. Ada lumut. Tak gocok kowe. Ora mbok tampa ya wis. Aku ora mbok tampa. Heh. Iki wis ana barong. Usah. Lanjut. Mau Bu. Ora mbok tampa ya wis. Ora kategori ku wedokan ngene iki. Nek kelone mesti bengok-bengok iki. Aduh penake. ora ditampa teh kelenteng ijo. Saiki ganti kelenteng abang. Merah hati. Kamera ati sing lho. Beda urutan, beda mulai iki. Putraku siati ati lumut tumurono anak putri kang gandeng putrine sing ayu rupane
Masa anggone ngene Mbak. Kasih mbok kali cewek. Ya wis aku kurang njaluk nambah tak juga dhewe. Kan diwangsuli kan. Jane kowe duan apa to mbok aku kompake sak lenger iki. Tak keluar iki mangan. Lambat. Bisa. Pemesok. Lambat. Ngajana yo sisane. Kowe mesti padha hotel jago berdua. Woi, duan kok sono ngene piye? Kote selawir. Susumu ilang ning ndi iki mau? Lagi apa-apa. Ora kudu. Nah, jabang bayi wis. Metu satpam iki. Ambot apa? Ora. Ora ndak mulai kowe. Ambot apa? Iya kowe. Itu anu apa? Itu anu kaya Mau kenal kok nganti abradul ngono. mau satpam. Iki jono telu mbok menawa ana sing mbok Cocoki ya Lia. Tak tarine klenteng ini. Putraku siari cocok iki. Ketoke cocok kowe ya, Le ya. Wis ayu. Mbak. Iki jane pawaan kategori iki. cocok ya ditompo. Ya ditompo. Aku ayu, bokongku gede. Aku kok anu, ayu iki galak ya kayaknya. Ora galak. Nah. Iso sisa. Ya wis nek tak jajal ya, Bu. Hatiku wis selebur. Apa nyanyi ngene iki? Musiku ulama Iya, Mbok. Ya aku ki Piye iki, Dik? tapi yo ngono ayu-ayu yo gampangan ngono anu mbok kekekno. Lah ya wong penak kok. Penak yo aja Iki ora kalong isi utuh. utuh aku kaya klaras ya. Bro apa sih? Wedhus kan yo balik. Ora mbok tompo. Semua aku mah Ora mbok tompo ya wis. oh sisane wong anu kok. Iya. Anakku dijongkrokno nak semangat. Liyane ra ditompo iki mesti aku sing ditompo. Saiki ketoke cocok ya. Ini suaranya kaya napa urban. Putraku siari andimu. Malah jadi aku dirakon wong ayu kok. Kececen kabeh kok mbok rasane otakku kaku kabeh. Yen tompo ya ditompo. Terus sawilah aku iki Lah mbok. iya, apik aku ngerti apik aku tekni ya. Wis tak tarine atiku. Lho. Piye? Aku tekan kok lali. Usiku mati aku. Oh ya, insyaallah terus bunyi tak tombol itu mau aku. Ora. Iki sing lanang awake wis lemu iki badane. Wes, kok dijak kelon terus. Ajak mama. Ora tak tombol. Kok bareng.
ora rontok bet yo. Ya ayu ora moto apa jare sing kok pilih. Iki ketok ya halus Kebetulan yo. ora ana sing dipilih mbok menawa aku ya, Mbak. Muga-muga kowe ya, Ndek. Iya, Mbak. Iku tek apa, Mbak? Lah iki apa ngelek katamu? Lah kok malah mbok mata-matakno iki piye? Lah calon gocek di mata-matakno. Lah Kok kok aja iki ya. Mbak ya apa-apa. Ini awak ora matamu gak sih. Aku iki bambangan mbok mata-matakno. Bambangan betul pisanan karo pajar tok iki. Kok lagi tuh geber, Mbak. Ya kowe iku ta. Wes ini kaya lakon ngene terus. Wes. Wah, saya jadi dewa mulai kok. Tak tarine ya, kok tampa. Suwen kok nek ora golek-golek ae kowe. Putraku si ati-ati Ini anak tekan nyingso braji lho. Ngetare wong anak iso ngomong ini terus. Busu. Apa nek ibu lho lali. Busiku kula waten Busiku kula waten Senajan ayu sesare jaga Bos mergo kabehmu disisani aku moh aku boleh wanita sing suci sing iki gaweane kok graji ngene kok mbok cerlas ayo Bu ya bos ora ono Sapa nek ambune? Ini mambu bara. Mambu kleton. Mambu ande kayak kowe mambu. ora pilek Ala ya. Iki kana wong wedok rupane wae cemat-cemot kae, ambune ora enak. Sapa kowe, Nduk? Kuning-kuning. Apa kowe teko ning omahku? Akhirnya kok gak nunggai? Wong wadon senete mau lho. Sing ayu-ayu, sing lemu, sing kuru ana kabeh wae ditampik. Lah kowe sing rupamu kaya ngono abung ora enak karep. Munggah-munggahi karo andane lumut wis bali wae. Kowe lho ketoke kok canda. Ning aku mau ditampa. Ya sudah kayak atiku, Mbak. Aja ditampa. Wah, terus nek. Gua apa warung. Aku ki mau duwe mantu ambune ora enak ngono. Ambune ra enak didusir siku banyu anget resik neh. Iso wae kowe mangsuli. Teni ning mbok tampa. Ora tak goncekno kowe. Saking kowe. Terus kowe. Tak tarine. Nek ditampa ya bejan, dongaku ya ora ditampa. Putraku si ati-ati lumut tumuruna anak putri kang ganggai putrine sing ana rupane kuning iku kang dadi arane aja ditampa aja ditampa aja ditampa aja Lah lah. Wah bimu kok. aja ditampa iku ora bener Ora mbok ngono tak pangan dhewe. Busiku kula njepu. Busiku kula patimuku. Senajan malam menika tadi awas iku tenan wae. Gitu. Kasihan Allah nanging pamito
Ibu sejati senajan to menika awon. Senajan to ambune bathik kaya peceren. Ambune enak. Menika garwa kula pati sampun berpuluh-puluh tahun. Sampun suwe. Kamu kalau lagi seperti ini lakone. Angge jam 8 nganti jam 10 menika. Menika garwa kula nggih menika. Siapa, Ger? Garwa kula kan, Bu. Ibu. Ibu Siapa, Ger? menika diajeng Siapa, Ger? garwa kula. Siapa, Ger? Coba lah. Mbok ngene iki. Pacar-pacar, ade beko tak bocah kok beko. Besok nek duwe. Aja ngono, Mbak. Menika. Iki gonku. Man sampean menika Sekar taji garwa kula kae.